Apa blesek kok sandale? Hah? Hah? Iya, Ora, Mas. oh ya wis. Sidik. Kowe nek tanggapan ning daerah kene, iki kan pesisir pantai. Kudune sandal ngono ki ngisor tok growong. Angger set ngono kuwi mlaku rono adahi plastik. Set mlaku rono kok mulih ki iso setengah rit lho. Tenan akalmu. Wong nang pasar kowe kalungan anduk mulih ya entuk lengo. Lah kok iso, Mas? Niki pinten seliter celup ngoten terus peres ngoten Pak Lurah. Oh. Niki celup no. Iso tok gombang. Wah, iki ora kena dicontoh MC ngene iki, Lah Mas. mulane aja tok contoh gegeden contone sampean iki. Nek nyontoh tuh beliau seperti Pak Lurah, Pak Haji Suwardi itu, Pak Topo. Pak Topo. Tokoh masyarakat neng ngendi wae mesti iso ditampa. Oh iya iya. Niku artinipun niku namung menurut kula lho Pak niku. Heeh. Nggih. Lah nek Gatot? Duh, napa Pak? Nek Gatot niku napa? Pak Duku, kinten-kinten apa Pak? Gatot iki. Napa, Pak? Gatot. Gagal total. Ning iso sing apa? Ayo, Gatot. Gatot pecotot. Lho, wong lanang kene ora ting pecotot ora payu, Lek. Lah takono mantene iki nek blujur kok cagak listrik, ora nek payune kene. Oh, dadi kudune pecotot Kudu ting pecotot ben iso payu. Kuwi nek wong lanang. Nah. Ya aja mancing-mancing. Ya. Yo. Ora kualik, Mas. Yo. Ya. Do